Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggi malih kalih channel Gong Rujak pemirsa. Saiki aku lagi ngisi konten Pak Emae dodol. Kimo Pak ya mulai wisan. Pak E wis mulai terus budal metune mbening tiga ngerti aku. Mae wonge saiki ngarit, aku ning omah dikon nunggoni wedhus. Dose nggo nek kodanan piye margo saiki wis mendung. Mendung angin banter. Mendung Padang, mendung, padang, mendung, padang, saiki padang. Wungku mendung nih paling. Bar mendung terus padang. Ya, si konten aku bingung pengen ngisi konten kaya apa. Mergono ki, aku nang ngarep kamera ngene ki. Piye ngono, pemirsa? Kaya gak pede, kaya kikuk waku piye ngono anggere delok nggo videoku sing ter tak upload neng YouTube ngono ki tak delok neng ngono ki waku yo yo aku nek omongan nek koyo ngene kok aku ngene kok ngene ngene akeh kok ngene ngene ngono tak yo ngongkon nggak video koyo dulur-dulurem ngono kae do malah do seneng malah do pengen nggak video terus wong-wong ngono kae malah do seneng do pengen nggak YouTube nggak video. Ya salah gak apa-apa. Mergo Pak E pengen aku nang nggo dunia YouTube-an yo aku kudune siap. Tapi kadang yo ora siap. Mergo no yo piye ngono. Beda. Nek dunia YouTube-an ini kan ngomongnya karo kamera, karo benda mati. HP kan benda mati kan. Yo kadang hidup urip-urip nek dibar dicas, nek cas-casan entek yo mati. Maksudnya benda mati iku kan dene anggar dijak omongan gak iso nyaut. Cara aku omongan karo wong ngono kuwi kan iso nyaut. Aku bar ngomong A kok dekne iso nyaut neh ning kok B C D E ngono kan iso saut-sautan nek omongan, tapi nek karo kamera ora. Yo omongan dhewe. Aku terus bingung bar omongan ngene terus omongan apa neh yo bingung. Kok aku ngomongan ngene bener gak yo? Kan responnya respon dari sebuah video kan ngono kuwi dari komentar. Pengen video ngono kan di komen. Responnya dari komentar, bacaan kata-kata, ketikan jempol. Responnya suwi gak langsung. Ngono, dadine yo rasa was-was iku enek. Engko aku salah gak ya aku ngomong ngene, engko aku ngomong ngene bener gak ya aku ngene, aku ngomong ngene bulet gak ya? Bulet-bulet gak ya? Tak bulan baleni gak ya? Kan ngono. Diku sih ngono wis ya. Nggak dunia YouTube. Biar-biar nengki aku nengko gubuk pemirsa, gubuk guri omah, wedhus kae ning guri kamera. Aku langsung wedhus. Wedhuse diler ning jaba dikon mangan suket dadi guri omah kuwi sukete saiki rodok sithik dadi mae yo ngarep nengko luar. Nengko lapangan. Dinanane yo ngarep nengko alas. Ngaret ning alas ning daerah jagung-jagungan aku melo ngaret ning kono tak iwangi mae. Jagunge iku kan isore enek waloh. Walohe sek umuran cilik lah, urung-urung sampe urung enek wohe. Bareng ngaret kedua, aku gak melok sing pas ngaret kedua, ngaret pertama melok. Ngaret kedua mae tetukan karo sing duwe jagung iku. Gak oleh jarene aja, Mbak. Kok diriti enek tanduran walohe wedine nggo nek kebabat oyote. Kadang ngono kuwi kan anggar kebabat oyote mesti pucuke selanjutnya ngono kuwi kan mati. Dene ngono terus mae ngaleh. Saiki gak ning kono neh, saiki golek-golek sian. Golek-golek jare mau nek ngomong pengaret ning ndi mak tak takoki ya. Pengaret ning lapangan. Yo nek isek. Kok nek entek yo paling ning alas-alas lor. Alas lor ya embu nek suket embu ora. Alas lor kae aku yo pernah mbek maet. Iku ngarete ora suket, ngarete rambanan. Rambanan iku koyo klanding, waru. Yo mesti yo pemirsane ngerti wong yo. Dhewe wedhus mesti yo duwe wedhus pernah open-open. Ngaret kan ngono kuwi, ngaret ngono suket. Mbok iki mbok ning go lapangan mbok enek sukete mbok ora maet. Kono wis mendung koyo ngene, kono urung untuk suket ya kudanan. Muga-muga yo ora kudanan lah. Iki yo koyoke ora udan, paling yo trimo angin-angin tok mendung. Mendung nek enek angine banter ngono kuwi mendung ki ngalih. Ora sida udan.
Roro ngalih ning ndi ngono. Maune mendunge ning daerah pojok kene, kok ngalih ning ndi pojok liyane ngono. Karo kurang ini banter ki mang ini banter banget. Pak E dek mau. Oh yo, dek mau dek esuk kan Pak E ngetokno motor, mana si motor? Wis mekan montore motor sing gedhe iku mugi dipanasi ning ngarepan terus kondo ambek aku kuwi montore dadi lebokno ben tak panasno ben kena srengenge ben panasen mesine ben panas. Lah iki mau Pak E kok mulih awan-awan berdhuwur. Berdhuwur mulih delok iku montore iku dikakno ora kena malah mati. Terus dituntun digowo ning kono ning pulo. Dituntun padahal montore abot lho pemirsa iki. Kan ning ngarep omahku iki ana dalan sing rodok munggah. Dalan rodok munggah iku kan mesti yurunge rodok kuat. Nek gak ngono yo kaboten. Aku wae sing daerah datar ae nyurung montor iku wabuten mboh. Pake kan mergokno rasa yo. Kuat dituntun sampai tekan pulo. Untunge pulo iki edak karo omahku. Omahku kan pilang. Bengkel ya ning pulo. Untungnya omahku iki perbatasan antara pulo pilang ya dadi ne edak. Paling ne adoh ngono iki digeret nokol bae. Dicelokno tukang bengkel ning omah. Untungnya dak digoreng bengkel iki urung mulih iki mogene. Wifine bereng ya mati ketesok. Ketesok wifine mati urung mekan. HP kandhani sing duwe wifi ora iso HP-ku sawangen ora tak anggo ketesuk. Baterene sik full 100% urung tak anggo. Ki mau ki anggitku HP ning kono ning warnet. Ning warnet kan anggar tuku minuman es apa mie pampanganan ngono kuwi koyo sosis nugget. Iku gak usah bayar wifi gratis. Anggit kuwi ngono apa tak WA tak telepon le wifi ini mati. Gak sido gak sempet. Mau pas Pak E mulih bareng yen aku ineh. Sing duit telepon wifi ini mati. Lah aku urung sempet. Aku kan ngono kuwi agar enek wifi gak pernah ngisi paketan pemirsa. Aku nganggone paket iku smart plan. Saiki nganti saiki urung tak isi paketan. Biasane kae pas urunge enek wifi nganggone ya kuwi smart plan. Sing unlimited selama 1 bulan. Kae aku mulai. Godhog kula wingi. Oh ya sepurane sing salah fokus karo jerawatku iki ya lagi breakout. Iki rodok lumayan nari sih, di inanane rodok bandel-bandel. Iki wis rodok kempet, tinggal ngilang no bekas luka eh. Biasanya ya bopeng, agar di ukur-ukur mungkin sampai bopeng. Saurungnya jerawatan nake iki aku lumayan rodok mari sih. Iki kok tumbuh nih, tukul nih. Agar bar haid nih kangono, aku mesti angger bertacak make up ngono kuwi yo. Wedak antuk lho pemirsa, wedak antuk ini terus bruntus langsung jerawatan. Aku sampe diarani kancaku, kowe iki jare dok ora tau macak. Yo macak sak perlune to angger ene acara apa-apa ya aku macak. Tak sempet nang macak tapi yo bar jerawatan. Iku sih aku kadang bingung ambek raiku dhewe. Piye yo carane? Padahal yo aku wis nganggo Clean Max sing go ngilangi bekase iku make up ngono kuwi. Ya piye tetep ae. Cuci muka yo wis. Cuci muka ae nanti kontak ganti golek sing cocok. Cuci muka ngono kuwi aku yo cocok-cocokan. Kontak ganti nek saiki. Mbok nopo ya aku bingung ambek rai iki dhewe, ngajakku kulitku dhewe ngono iki mbok nopo. Misal nek kulit normal kaya kanca-kancaku kae mungkin aku sering maca. Sering maca lah tiap pagi lah. Mergo nek kulite normal gak riwil. Iki tak lambani anggar jerawatan ngene iki tak tambani obat gel.
untuk ijel ke apotek. Aku baru tak tandoni ngono kuwi terus iku rada nglupas. Nglupas-nglupas ngono kulite. Mau rong mulai iku terus gembar-gembar ae. Angger wong ngono kuwi gembar-gembar. Nggih mon cukup sekian, kula matur suwun sanget kalih pemirsane pun setia nonton channel gue yang rujak sampai saiki. Aku dongakno pemirsane muga-muga pemirsane dibales kebaikane kalih Gusti Allah kalih Sang Pencipta. Aku sampai gak iso bales apa-apa, isane donga dinunga kanggo pemirsane diberi kesehatan. Aku seneng banget pemirsane pun setia nonton channel gue yang rujak. Padahal yang channelnya kadang isine iku rada mboseni. Yo ancen mboseni. Tapi tetap saya setia sing para penontone kula nggih matur suwun sanget. Muga-muga pemirsane diberi keselamatan dunia akhirat. Tadungane terus pokok man. Aku ning kene seneng banget ndongakno pemirsane terus mon gelem nonton videone gua rujak sampai akhir video dari awal sampai akhir. Matur suwun nggih. Kimpun cukup sekian vlog dino iki. Iki kaya wis wedhus njaluk nganu, njaluk mlebu mulai gambar-gambar. Matur suwun nggih pemirsa semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.